Saking saking Bu Amin. Nyun lagune Grigis Mbak Yosi karo Mbak Deni. Greges. Mbak Yosi saking Blitar, Mbak Deni saking Gondang Nganjuk. Wah, nggih ngene putra daerah. Ngene. Lah iki wedok tenan iki. Wedok kok tracake kaya ngono ya. Lah piye to kabeh kok. Pripun to Mbak Imen iki? Tracake piye lek wong wedok iki piye? Lumrah aku wong wedok iki wis ngene iki to. Penampilane ya seperti ini, cantik, indah, mempesona. Wedok Ya tenan ngono, iki. wedok tenan. Iki lho iki ya wedok tenan. Lah ya ngono to Mbak Deni. Wedok lho. Iya. Iya wong wedok dalem wedok iki sing alus, sing Sing dia kok cilik. gendong. Iya. Nggih. Mbak Deni jan suarane jos. Oh, tak alem kok malah kaya ngono nyentak-nyentak. Lah sampean ngarani aku jare nyantet ngono. Lah perkiraanku Lah, santet kucing garing Bu ning Yuyun ngono. ya ora mungkin. Mbak Eni ya ora mungkin, Mbak Eni ku wong Lah wong terus jire. tujuane aku karo Deni ki entuk. Lah ya mbok kira popeh wong Jawa Timur ngono nyantet ngono. Dari karaktermu. Jawa Timur terus mari ngono senengane nyantet. Apa? Ngono ki dipikir saya to. Wong ngantet. Dari karaktermu kak sing rai wungkal gerang ki lho sing marak. Sing ndi sing wongkal? Raimu kuwi. Kapok. Aja wani-wani karo iki lho. Apa? Iki. Wani ya karo aku. Mboten, Mbak. Nah, tak gawe iki baji kok wedi ro Salput aput. Dikempet mati. Lah iya. Lagune Grigis nggih Mbak Yosi Mbak Deni. Grigis. Bu Amin, Alah. Bu Amin nggih. Kunjuk ugi maklas sayur. Ayo Grigis coba kaya ngapa dados. Aduh dong. Ayo, Mbak Deni. Iyo. Iyo. Iyo.
bisa mari. Sembah nuwun. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimi. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Pripun kabaripun sehat nggih? Sehat pangestu panjenengan. Alhamdulillah Mbak Apri dalu menika kula lan panjenengan saged sowan wonten ngarsanipun warga Desa Putuk Putuk Rejo. Rejo, lo ceret nganjuk pinaringan wilujeng. Rak ya ngono ta, Lek? Pangestu munduk. Kok ketok lemes men ki ngapa ta? Rodok kesendu rasaku karo Pak Sigit. Perkara apa? Mbak Apri saja cantik, aku tadi wadake kresek arep diguwang dienggo sampah. Lah kowe iki sinden apa batang lho? Lah iya Pak Sigit kaya piyai aku ki nyun sewu kok sakyane aku ngantek tidak mengerti sosok seorang lelaki ngantek bingung. Lah ngapa? Lah wong lanang ki mburu senenge dhewe tanpa memikirkan perasaan perempuan. Loh. Kita kan sudah tahu toh bertahun-tahun ngerti nek wong wedok ki 80% menggunakan perasaan, 20% nganggo logika. Nek wong lanang. Lho nek wong lanang nganggo logika perasaan iki mbuh dilirwake, ki menyakiti atau tidak. Ngerti dhewe aku mau toyu dedet nangis nek kesendu ngono ki ra ya. Kowe nyeritake kuwi wong lanang. Berarti kowe nyeritake awakmu dhewe. Anu Uduh. Lah piye ta, Lek? Pak Igit mau lho, macam ra ngomong rasa ngono lho. Oh, tak kira kowe. Upama kula rapate cantik Mbak Mimin, wasan saya menarik. Oh, nggih nyun ngapunten, Mbak, nyun ngapunten. Dipun wangsuli. Ora. Karo perembik-perembik. Dipun wangsuli. Nggih, wah semakin cantik ning Biasa kemis kram kowe engko. Kula sing tak senengi kebayake wonten napa niku wonten jengate niku lho. Oh, enten sayape. Enten sayape niku. Kok saya galak nek nganggo ngono sayape. Kayak anu brangasan ngoten. Nyun pangapunten. Nek nadan to brangasan semakin cantik. Ngapunten kula seragamipun ragi benten kalian rayi kula. Mboten napa. Lah kula nggih beto ngeten iki terus kalih calon kula niku ngeten iki. Bu anu nek kowe buta apa piye? Bu nek kowe gelem dadi bojoku sithik-sithik nutup dodomu ngoten niku. Lah niku kula tutup ngono ki. Kok nek garangan-garangan iki do lah. Apa ditutup ki apa mergo le anu ya, Lek? Le daya ngulan iki ya, Lek.
Benak nasi. Susu kok diongkek ya jane piye to? Susu ki dirabak diongkek. Lah gombal ki. Ndekake warga. Saged sowan wonten Putuk Reja. Heeh. Lo ceret nganjuk. Nggih. Menika kula dongaaken warga Putuk Reja tansah Nggih. pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki ingkang gangsal berkah barokah. Amin. Tutuk momong putra wayahipun. Amin. Sansaya rukun. Amin. Lho, rukun lho lek warga kene. Guyub rukun perlu dicontoh. Iki mah Nggih. dasare penjanpun Pak Kepala Desa Pak Lurah ki. Pak Sukita. Iki le aku lan ku kepi-kepi lho Mbak ajeng dawuh nyanu kepi-kepi ge ayune kaya ngopo. Nek Apri niku ora ayune mergo susuk nek jenengan niku lho ngono kuwi. Lho kowe mau sempat jagoan karo Pak Lurah. Sampun, Pak Lurah menika. Lah niku ayu Mbak Apri nang Mbak Apri niku ayune juarai membosankan ngoten niku. Pak Lurah ngono ya? Niku ngoten niku. Nek karo sampean. Nek jane niku alami back to nature ngoten niku. Inner beauty. Inner beauty. Inner ki tegese ning jero, beauty Nggih, cantik. cantik. Dadi cantikmu ning jero omah aja metu-metu ndak elek. Metu-metu. Lah nek Apri mergo suntik putih. Nek kula mergo air wudu. Oh, iya iya. Lah kowe nek wuduhi terus salatmu nganggo rukoh apa sarung? Sarung ning motife kembang kantil, Bring. Nggo nyekoki kowe kuwi. Walah kok terus ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Nggih. Pundi to ingkang sing Mbak Apri, pundi to ingkang Mbak Mimin pidalem saking pundi tepangan setunggal bokos tunggal. Nggih. Sliramu sik, Nak. Aku le. Ajar kendel ya, Nak. Heeh, Le. So nek sak mangsa-mangsa aku wis hijrah ning IKN nderekke garwaku, kowe dadi ora bangsal kegelan. Nang IKN ka dadi bekantan apa piye? Bekantan ki anu lutung iki, Bri. Iya. Nggih, nderek pitepangan yang gladi wanu, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Duh, kok dawa men? Injih, menika wonten werdinipun Mak Sangi. Asma Kinarya Joko. Nggih, Princess menika widodari. Widodari. Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Nggih. Lajeng Sucipto. Napa? Menika susune lancip mergo ganjelan boto. Ning jerone boto niki. Injih, kersa pripun? Alah. Botoe tawak-tawake. Ingkang setunggal Susuki. Jarene susu jebul kaos kaki. Ngeten wau Pak Sukito, Pak Lurah niku pun mboten percaya lho. Napa Kula nggih? teng pondokan, jenengan niku asli cowok napa cewek ngono to. Kula jaler Pak mosok, lah ditiliki pripun aku ya. Mungkin jenengan rak gundam-gundam aku. Sak menika gantos Mbak Mimin. Sampun dipun keparengaken. Alah telek. Gayane aluse. Lah nggih, wong ki watak wantune nggih benten-benten to. Nggih, Lara. Enten sing kaya Banaspati kaya Dek Apri. Kok iso Banaspati lho. Enten sing kaya Sembodra kados kula rak nggih benten. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam ya ahli kubur. Piyai Punduk Reja menika nggih berbudaya ning nggih agamis to Nggih, kedahipun laras, nggih. laras. Nderek tepang Gladi Wanuh nami kula mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenyotus-tusing pesinden kusumaning ayu Mimin Saputri Ratu Angga inggih prengganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardana. Kok dawa men bareng terakhir kok ndledek Kuswardono. Ketekan napas. Oh, kenapa? Ku ya nartine, Lek. Wah, iya ta. Wis tuwek jenenge kedawan. Nggih, wonten artinipun kusumaning ayu sing ngarani nek kuwi ora wong biasa, ora mbiyeh-mbiyeh, ora greh-greh, ora mung angka ikut ning menika tasih darah biru. Oh, trah kraton. Trah kraton. Kraton ning iblis. Yo kraton Sing penting kan keraton. Kraton. Pertama kraton Kajiman ya ora ngerti. Terus Pringganing Tias. pringganing Tias. Mamah aku ling lairke nang ngisor wit pring. Ayo, Ngundange mamah. Mamah kok ngarit. Mamahmu jenenge sapa, Lek? Pai, Wong Thailand. paikem. Terus, Mimin Angga Inggi. heeh. Angga Inggi iki apa hantu penunggu di air. Kewan Demit. kali kae. Terus Agni Pratista Arkadewi Kuswardana. Wardono. Wardana. Apa kuwi?
kuwi? Waria dodone ra ono. Lah kok kuwi eneng? Engko nyepaki sing ngendang. Wong kalem ngono ki malah ya anu lho malah. Nek sing kok ngomong ngono ki mung abab tok, nek sing glenggem ngono ki sok paling Medeni. Lah nggih lho wong kula niku rak kalih penjara wis keluarga Nggih, nggih. nggih. Mbok maksudnya adik iki sudah saudara, mosok ngeten ki Mbak Mimin pinten. Pinten apa to Mas aku ngono kuwi. Sing ngendang kuwi. Ya ije Mbak Mimin pinten Kok ngoten. mbok pinten ngono? Nek ndelok pacaran kula kan ya 50 to Mas. Kok murah men. Kok larang men biasane 20 jujul 2000. Oh, tak mesake Mas, bali tak jujuli 2000 nggo parkir aku. Oh, kowe alumni guyangan mesti. Ora wis isi hijrah. Matur sembah Bakune nuwun. pokok men warga kene sehat kabeh. Amin. Golek-golek rezeki paringi gangsar. Amin. Pokoknya bejo donya bejo akhirat. Sing paringi putra ya putra, sing soleh-solehkah bangun miturut. Coba nek duitmu akeh bendina bandamu sedina iki penghasilanmu 5 juta ning anake papat mencret kabeh bojone mancing ra tau mulih. Lah ngeslot apa entek lah. Dadi ukurane wong urip ki ayem sik ya, Le. Ayem. Oh. Nek mburu ayem di situ ada kesenangan dan kebahagiaan. Weh. Ning nek mburu seneng tok rung mesti uripmu ayem. Karena mau ngoyak seneng tok. Kesenangan duniawi menika nek diuyak ra ono enteke. Berarti jenengan sampun menep mboten nengenaken keduniawian. Ngeten niku mung kula nggih srawung. Dados menawi Pak Lurah wae Mbak Mimin Mbak Apri dugi nganjuk pinten kula mboten ngarani Pak ning nek umumipun nggih selangkung yuta aku ya. Ning kan ora ngarani ya. Selawe yuta mulih ra nggondas ya engko. Kok senengane mbok ra ngono kuwi. Nggih. Iki saged srawung kalian warga kene iki ra Nggih. luar biasa. Luar biasa ya, Nak. Ya, Sing nyatane. mirsani tumplek blek sak lapangan. Lho menika mboten mawi warga Putuk Rejo lho. Nggih. Ingkang saking Jombang nggih Rawuh. rawuh, Kediri enten. Nggih ta. Nggih. Apa Fan-fan pengen kabeh. pengen nyawang kecantikanku ya, Nduk. Telekmu. Kok senengane. Nembang-nembang Nembang, coba Cek. satu lagu mangke Pak Lurah para perangkat Nggih. dengan minggah satu lagu Nggih. dulu. Wonten pamundutan mboten Pak Iki? Kathah sanget mangke. Dipun waos rumiyin. Nggih, mangke panjenengan nganu Kowe napa arep munggah niku? mono sing ngersake apa? Oh, bapake Pak sapa ki sing Laden ki lho. Ngersake solawatan. Oh, selawatan. Nggih, mangke dipinangani. Saking maklas sayur niku sing jadah diri sing go saleh Oh, kanca-kanca. si maklas sayur. Nyuwun kanca tani sida asih kalih tayub pudang kuning. Oh nggih. Assalamualaikum sugeng dalu bucange kula nyuwun kelinci ucul kagem warga masyarakat Putuk Rejo. Salam saking Mbah Yono Mbungkal. Oh. Lah nuwun. Nggih. Niki Mbak Mimin Mbak Apri bebas nembang napa riyen bebas. Nggih. Sing penting ngangge bawa rumiyin. Kalian mangke penyanipun Pak Lurah raketang sak 5 menit ngersake fragmen ngaten kalau Oh, mau. nggih, Nggih, nggih. mau kalau waktu minggah mau paring dawuh ngaten. Nggih. Nek perlu engko liburan tekan setengah papat lakon wayang dibajutke sesuk bengi kok nak. Aja esuk-esuk kowe engko nek esuk malih lanang lho. Nggih. Saking Bu Amin sugeng dalu Pak Dalang nyuntut pangan menika saking Bu Amin warung kerupuk pecel di Putuk Rejo. Woi Bu Amin nggih, kerupuk pecel. Ah umpama diteri pecel rene iso gayeng to. Nggo dalange tok ya. Salam kagem para warga desa Putuk Rejo khususipun dhumateng Pak Kades sak perangkatipun. Mugi warga Putuk Rejo tansah pinaringan rahayu wilujeng gemari Amin. para jinawi. Matur suwun saking Bu Amin nyuwun lagon greges kalian ayang-ayang. Wah, nggih. Mbak Apri rumiyin bebas ngagem Nggih. bawa rumiyin Mbak Apri. Pamundutanipun podang kuning mawon nggih. Oh nggih, nggih, nggih. Larase slendro Pak Pitoyo. Wah. Ayah Pitoyo. Ya ampun. Langsung mantuk Ayah Pitoyo. Ayah Kaya iya. piyaine lurus ya, Pri. Wis mungkurke kadonya nek liyane kaya brangasan nyawang kaya ngangah-angah. Ya go kok nyawang aku kabeh do ngului duwi ngapa ya. Anggo ngidoni kowe kuwi. Ndelokku mergo terpesona apa piye. Bawane Asmarandana slendro songo. Nggih. Nadyan. Nadyan wujud temong beksi Ayu suarane apik. dasare wedok Nggih wedok ya. Ayu ya wedok to Ya ya. wedok. den kok lanang tuwa dadan wedok wah wis jenenge Sukimin wis Bocahe mangkat. pangkat Oh asli Mbak Mimin niku Sukimin. to? Sukimin Lagi ngerti kula. Anu niku naming
anu nami napa jenenge samaran. Oh. Kanjeng Rama dalasan Kanjeng Ibu menika, Nduk, kowe nyamura laku dadi wong sudra. Dadi wong cilik anu akar rumput. Men ngerti jerit tangise wong cilik kaya ngopo, kekurangane wong cilik kaya ngopo. Dadi ora ABS ora mung asal bapak senane kamu turun ke bawah. Kowe dadi wong sing membumi duntuet. Dados nyamur laku dadi jeneng Sukimin niku gur nyamur laku. Oh, kaya lakon niku nggih Wirata Parwa niku Janaka nyamar dadi Prihatnala. Prihatnala niku. Ning aku transfer ning BRI kok jenenge Sukimin padha ae. Anu menika bapakne cah-cah. Oh. Oh alah. Terus Mbak. Witalineng Sebabe napa Mbak Apri kok niki dienggo dolanan ngeten-ngeten. Tidak beretika. Kok ora beretikane nggo ndi to? Dipeki kanugrahan suara becik, diudi diolah becik. Ning ini kekurangannya, etika itu lebih penting daripada ilmu. Adab menika lebih penting daripada ilmu. Nyepeleke tukang son to, sono hebate kok ngono ape kok mek di. Menika ya. Lah kok ngono ta lek aku ketoke ra ngono, nek ngono gaweanmu lawas kowe. Menika kontrol gending nyuwak sing nyuwara Mbak Mimin. Kacarios menika gurunipun sinden. Nggih. Berarti menika putra siswa murid sedaya. Nggih. Ingkang sakletingaken namung Bu Yuyun menika sakleting. Kok nek Bu Yuyun ramani. Ya iki sakleting kula menawi sanesipun kon tahap nyatane pendadaran. Anak-anak kabeh. Anak-anak lari-lari. Guru sinden. Aja sok kumah lungkung kowe. Oh alah. Soale ya siku gur menang gila-gilo niki. Zong asline. Oh nggih nggih. Nano. Halos manis nang sam. Makake. Menika napa penuh perasaan. Kok dur goceki tole ae jane ngopo to lek. Kok Mas tak janji to. Nek melu ning Nganjuk ora pareng rewel kok nyarus ae lho. Perjalanan Klaten Nganjuk ya 3 jam nek nyarus. Mbak ya tinggal ngomah nek ngewohi. Alah ku dolanan bocah-bocah. Gila. Ora pareng rewel lho, senthik lho. Masa mengga. Anu kalau menjinge diatur sik, Mbak. Nah. Kalau menjinge muntet. Piye-piye Mbak? Mbak Yosi, Muni piye? Deni. Ya bener Nganjuk ki wilayahmu. Kowe ya Jawa Timur ya Blitar. Ning ora carane ngono kuwi. Larisku ora bakal ngurangi rezekine sampean. Laris sampean ora bakal ngurangi rezekiku. Dadi rezeki wis ditaker karo Gusti Allah. Ora bakal kleru Gusti Allah. Lah Mbak Yosi ki ngapa? Lah ngapa kok dadak nyantet aku suaraku dadi bosok? Ora rasa disantet wis bocok. Mau angkat suaraku apik lho. Mangkat suarane apik. Lho nek kate Pak Lurah gelo perangkatku ciwa. Warga ora trima tak temboke wong loro iki lho. Oh, kowe suaramu elek iki. Kuwi apa kowe merdukun paju 45 pancer paribacan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ora ana kekuatan sing ngalahke kekuatane Gusti Allah. Lho, rungokno ki Kowe merdukun iki mame apa? Kowe ngajak aku ora payu nang wilayah Jawa Timur. Bapak Ibu menawi badhe pirsa banci nesu nggih ngeten iki. Monggo. Aja kaya ngono kuwi paigit. Aku Piye. Kedah penyan briefing menika. Nek ana bintang tamu kesajak nyekait kula swara kula dadi ngomprak-omprak ngene. Santet. Lanjut to. Sing ngongkon aku iki mau. Soko kan njaluk perlindungan sapa meneh kowe? Pak Lurah. Kok sabo terusan? Kok cincin ini mah mudon malah. Padahal MOU-ne Memorandum of Understanding. Walah. Aku disuwun ning ngene nggo ayu-ayu Mbak Imin jenengan ten panggung niku dingge primadona, nggo kembangan. Primadona. Lah kok dadine pothok anggrok ngono. Masa? Ya dipaske ayah pitaya sik no. Nah. Abang. Lah tuwa do tuwa sing ruko. Iki nggo ngemutake Piai Putri, pinter njara langit nek nyambut gawe nyun pangestu karo garwane. Contonana nek Tanpa dipalilah garwane ora bakal imame keluarga kan laki-laki. nek pamit piye? Ya.
Ya Allah. Oh, mapan segender. Ya alah. Ayah karo bapak iso mesra banget. Ayah ya karo bunda kok. Ayah karo ibu. Kok ayah karo bapak. Kuwi anak-anak lahir ciduk. Wes suwe. Dadi ambung Mbah Pitaya kok dadi lanang. Ora apa-apa lanang. Wes suwe nggon kula lono goleki. Cengkoke kaya Pak Taslim lho terus. Niku jeneng nafase landung. Oh. Nek jeneng nafase cekak mboten nyandak. Bener. Telek. Kemampuannya beda. Oh, napasnya dawa. Musikalitasnya juga beda. Iya. Dia baru punya modal dasar. Wah. Kok anu nduk tak gladen kok. Heeh. Apa contoh kok? Geleki. Goleki. Kok terus menyerahi piye to? Piye? Mbak, kowe cocoknya klasikan rada engko oh nggih aku. Oh, bangsane onang-onang. Onang-onang, gambir. Gambir sawit, laler ijo ngono. Laler mengah. Oh, laler meng. Batang. Sing ngeson ki kok ket mau anu mripate ora loro karo aku ya. Mas, kita tuh partner kerja. Ojo dirusak dengan ranah-ranah pribadi. Please. Aku pengen membangun karirku itu dari bawah loh, Mas. Ojo tok rusak oto. Kowe iki ngerti. Ngapa? Tukang son ki ngerti. Apa? Nek kowe gembol potensio gede. Lah pengen diuntir. Malah gur senep no, Mas. Ayo malah baca nana. Iya. Mbak Apri. Ayah. Titingane Mbak. Nah. Nanonang ning Goleki si podang janar iba bunga ngatiku nyanding bisa dadi tambah podang kuning karya Pak Podang Darno kuning. ngawi. Alah. Kok wis berangkang ngono? Boten. Nyon sewu kita flashback sejarah. Iya pripun? Nek cah saiki kan jeneng wong wedok mergo pasuryane. Nggih. Ken narok rumiyin seneng kalian Ken Dede sing mergo betise. Kempole. Nek Oh, ngantek kempol kula bersinar. lah bersinar, kuwi sing bakal nurun-nurunke Wiji ratu-ratu ratu. ning tanah Jawa, betise bersinar. Nek kanca-kanca do nyawang wentis kula. Lho, terus ngantek kesengsem, Lah, terus golek kempolmu. terus malah yo golek kamar mandi apa ora do malah. Kempolmu kok manol ngono kok. Wah, sing arep merkosa aku iki ya sapa? Oh, dedeh. Lah, wong wedok ya drijine sikil, kukune ya dipitek kaya Mbak Apri ya. Oh, ngene iki wedok. Lah kok kebak. Ototmu gede-gede lho Mbak Apri. Niki wong wedok jenenge gentur tapane demen prihatine nyambut gawe ora mau ngatung wong lanang. Oh, tirakat seneng mlaku. Tirakat. Wih, je. Apa ngekeki mbokne dadak ngatung wong lanang, ngekeki adine dadak ngatung wong lanang. Oh, iya. Nek iso wedok ki mandiri. Sing wedok ki sapa? Hamba. Iya ya. Nggih Mbak Mimin ngoten. Oh, Mbak Mimin. Nggih, no. Oh, Mbak Mimin Sri Tanjung. Sing ingkang pas. Pate sida paksa Pak Lurah ngaten. Napa panjenengan? Nek dalem dapuk sida peksa Nggih no. terus mbok mbane bojo kula. Mboten. Ibu kersanipun wonten Taman Sari ngaten. Nggih. Cocok ya. Coba. Pak Lurah sing dadi Sida Beksa, Mbak Mimin dadi Sri Tanjung. Ngomongane jenengan. Dalam Setelah itu kromo. wah kula mboten sak metu. Etok-etoke kula bar demenan Nggih, terus jenengan bar demenan, rawuh nggih, ngoten nyasuki. mawon mengki kesuwen. Nggih ngoten mungkin nggih. Ngoten Ngoten mawon. jauh iso pokai. Nggih. Turuk. Piye? Nek pundi Gusti Putri? Mbok sirang melu ngewangi-wangi aku melu ndedonga. Muga Kang Mas Pate sida paksa anggen ing upaya golek tumbaling negara enggal etuk
gawe Biyo. Kula ki tansah ndedonga kagem panjenengan. Mugi-mugi enggal entuk jampi anggenipun kangen kalih Gusti Kakung. Pitung sasi ra kesenggol bojo iki rasane kaya bali prawan meneh lho Biyo. Napa nggih ngaten ta Gusti? Oh, Lho, iya. menika kledang kledang Kang Mas kadang dipaksa Kang Mas. Garwaku kondur Biyo. Punten dalem sewu, sugeng rawuhipun Gusti Kakung. Ah, kok sajak saya, napa kula damelaken unjukan? Tawanono unjukan apa Kang? Kersa ngunjuk napa? Teh, susu, jahe napa jus? Sing di susu ning kono. Oh, ngersakaken susu menika Gusti Kakung. Ora, Mban. Dos pundi Gusti Kakung? Si Sri Tanjung. Sri Tanjung. Kalih garwanipun tak Kalau garwane kok kesupen supeni lho Kang Mas Patih mriko. Bojoku apa ora mudhun aku selak gatel ya. Lah nyawang kowe ra sedo Sri Tanjung dadi Sri Bombok. Sri Tanjung Injih Kang Mas Patih. tak tinggal ngupaya golek pagering Negari. negari. Injih. Lah kok sliramu Sri Tanjung Menapa sampun kapang kalian kula? kok lagi Kula selak pengen mlereng. gerbini lho Kang Mas. Kok lagi mlereng. Endah donya to Sri Tanjung. Kok penjal ngendika makaten kok kados pundi larah-larahipun Kang Mas Patih. Biyong aja ado-ado lho Biyong. Boten. Lagi tak tinggal ngupaya golek tumbaling praja, Injih. golek gelang, apa? Golek emas Mas telung plengkung, gumbala telung gelung gelung. injih. Pikantuk karya Kang Mas. Oleh. Lajeng mongko kraosing manah kula lho Kang Mas Tapi sliramu. Patih. Kok mengkono to Sri Tanjung? Mengkono kados pundi pian kok ngendika Kang Walaka kemawon karo bojone kok dadak tida-tida lho. Katon sliramu kuwi ayu. Injih. Mong nggih tutup jroning basa atimu Sri Tanjung. Kang Mas Patih. Kene penyandak wong ngendika kados mekaten Kang Mas Patih. Saiki mekene wit Tanjung. Suwene tak tinggal ngupaya golek tumbaling praja, Injih. golek emas telung plengkung, gumbala telung gulung. Sing rawuh rene sapa si Tanjung? Biyong. Dalem Gusti Putri. Ora ana piyai kakung sing kepareng tindak ana Taman Sari Kepatihan to Biyong. Kandha Kang Walaka Biyong. Anu Gusti Kakung. Sak panjenengan tindakan menika mboten enten kok ingkang sowan wonten kepatihan saestu menika. Ora mbusuk awi mblidok Mban, sliramu Mban. Punten dalem sewu menika kula matur napa wontenipun Gusti Kakung. Kula badhe Lagi. walaka kan panjenengan. Ning ampun duka lho. Kula bakal Iya. bloko kan panjenengan. Iya. Ning ampun duka lho Kang Mas saestu lho Kang. Kula ngutus duka ngono. Ora sing bloko, sing tak jaluk sing bloko. Kang Mas sliramu. Patih sida paksa. Kasinggihan ing Taman Sari Kepatihan sinuwun sila hadikrama tumuju ing Taman Sari Kepatihan ing sedya bakal nggonjak lan garwa kula nanging kula mboten ngladosi saestu Kang Mas Patih. Ora percaya. Kula mboten ngladosi Sliramu. priyosane kejawi namung panjenengan Mblidok Kang Mas. sliramu mblidok Sri Tanjung. Mas. Sliramu mblidok Sri Tanjung. Segala Pak Kades, nesu galak. Pak Kades. Sliramu Nah, digecek mawon mboten apa-apa. Digecek. Dugan, Nggih. dugan. Kene panjenengan mboten kersa daratur kula Kang Mas Patih. ora percaya. Panjenengan mireng saking sinten? Dupak Pak, dupak. Kula sampun matur Saka prasaja. nggoning praja, Saking Telik Sandi. Telik Sandi. Saking Juru Panyelian. Iya. Gena malah suara-suara gurung ceceker ingkang panjenengan penggalih. Panjenengan boten penggalih rasing batos kula. Wong wedok 7 sasi ditinggal bojone, ora digembok senggol. Liyane kula wis ider tekan ngendi-endi. Kasunyatan kula Ora sampun payu. gemi tresno kula. Ora, Sri Tanjung. Tapi sliramu
Bledok. Panjenengan kaki saged kula boten bledok. Kula boten ngapusi. Ingkang sareng. Sliramu tega. Kesageten panjenengan dawe kang boten mestinipun kok boten benten kalian kasunyatan kok. Sak benere aku kepi. Wong anak golek menange dhewe kae kok penyan kok. Iki kelakon Sido Pakso sing dipateni Sri Tanjung nek iki. Kesangeten lho penyan iki. Dadi wong wedok menika ora gampang. Apa penyan ya pirsa nek 7 sasi mang tinggal iku sumbangan 5 nggon. Ora pirsa to? Tapi sliramu Mboten ngangge tapi-tapi. ijik kepengin endahing donya, pengen emas Raja Brana. Kang Mas Pati Sido Pakso wong bagus garwa sing tak tresnani. Pancen kasinggihan, kula sampun mukti wibawa ndherekaken panjenengan. Kula ora ngah-ngah babakan kadonyan, ora mbulu barang kang melok mboten. Terus ya kula nang panjenengan Kang Mas Pati. Aku butuh bukti kasunyatane. Sliramu Ngagem cara menawa kula mbuktiaken tresna kula kan panjenengan Kang Mas Pati. sliramu anu pancen tak perjono si Badhe mejahi kula Kang Mas Pati. Kula mangkeprok sik pamit ketok sangar ngoten. Ditendang lah. Sih, Kang Mas Pati. Gugang mboten apa-apa, Pak. Golek pusaka sik, Bre. pusaka niki Kyai Godi. Oh. Kok gedean, Pak? Mesti ngono. Kang Mas Pati. Cih. Menawi panjenengan sampun boten tresna kalian Sri Tanjung boten dados menapa nanging menawi panjenengan dakwa kula tumindak sedeng lan ladosi priya sanes kula boten trima. Kabejono kula lila Kang Mas nanging kula gadhahi atur. Menawi getih kang tuwa saking badan kula menika gondo bacin, gondo batang, ateges kula wedok sing ngrucut pinjunge. Ora ana Sri Tanjung, Nanging menawi kula menungso sing ludirane wangi Sri Tanjung. nanging menawi ludira menika gondo wangi, gondo arum, ateges kula manut gagah tasih suci ngugemi tresna sejati iki tresna kula kan panjenengan Kang Mas Pati monggo kapedono kula. Gusti Putri pejah menika. Lah kok jarene pejah kok urip. Sing urip apane? Niki Mbok digecek sisan. Sri Tanjung, Gusti Kakung. bener Sri Tanjung. Gondone wangi ludiramu Sri Tanjung. Lah, Gusti Putri. Ojo mati Sri Tanjung, ojo mati Sri Tanjung. Tangi. Toprake wis rampung, Lek. Tangi, Lek. Wayahe ngusung tonel. Walah. Aplaus tepuk tangan untuk Pak Kades. Wah, Pak Kades iki piyayine alus dadi kon galak ya ora iso. Tur sing dadi sutradara iki mau sapa to antara Mban karo Sri Tanjung kok kuwalik jane. Lah pripun? Ayu mbane ngoten. Ya ora ayo Mbak Murgur muni kuwalik. Alah mudeng arek panjenengan. Contoh ngene sik aku tak karo Apri iki Pak iki Sido Nggih, Pakso. Sido Pakso. Ngeten Pak Lurah kula to. Turuk turuk. Rada galak ngeten Pak. Sri Tanjung Kula Kang Mas. ora sah dadak ulat manis marang pun Kakang. Aja kok senggo pun Kakang ora ngerti tumindakmu ana dalem kepatihan. Anut palakurane ngabdi telik sandi sliramu tumindak sedeng paman Sadeng. dipati Geleman. Dodone diler. Pak, ya kok Ijeh, apa? kula seksinipun. Kula kon lame sekdi. Sondak ilat kula ten akhirat diketok, digunting. Mbak Sunyatan menika. Mban sambar gelap. Tak suwon kowe lungguh dhisik. Sri Kula Tanjung. seksinipun. Kang Mas Sido Pakso. Heeh. Ingkang panjenengan aturaken menika mboten wonten buktinipun. Rasa hapus kromo, kowe rasa hapus kromo. Bojo muat tak blituki. Nyo, nyo. Sri Tanjung. Wong wadon kang kendho kebenuk ngadeg kok wong ayu. Ngadeg. Saestu Kang Mas. Wong wadon lancang jambak rambut. Gusti Kakung. Sok cantik. Garwa kula ingkang kula tresnani. Hmm. Panjenengan kok Nyedak orene. mekaten.
biasane diodol-odol mapan iki. Kok senggo aku adol tangis ngono kuwi? Dikira kelas karo kowe. Gepuk. Wong wadon Gepuk. Biar kowe lah. Rasa sok cantik. Kula saksinipun. tumindak sadeng. Sadeng menika. Piro? Prajurit kaben prajurit. Dinyangi prajurit wong arep mleb banyu barang ning sawah dinyangi. Nika sanget ora patrapek bojo patih menika. Kedahipun bojo patih ra kula. Lha iki apa? Apa pidak pejalaan. Melek mulut barang kang mlek kesaten menika. Oh ngono. Nggih, gecek pateni. Panjenengan pitados emban menika napa kawula to Kang Mas? Aku percaya karo Mbak Kang. Percaya karo aku, bibirku semanis es krim. Garwa panjenengan menika kawula lho Kang Mas. Kok kados ngaten? Duh jagat Dewa Bathara. Bojo mejeneng apa? Oh, blak tak. Lah ngene lho, Pak. Lho, ngoten Pak, disiksa, digecek, didoni. Diapake. Dadak dramane entuk. Oh, dadi baleni nu didoni, Pak. Nggih. Lah kan dapuan ora Pak Lurah. Pak Lurah iki dapukane Prabu Angling Darmo, Alusan. Damar Wulan ngoten niku. Anjing ning hebat lho Pak penyan tresna budaya, matur sembah nuwun Pak. Ya tresno Bu Lurah barang. Lah, nggih. Napa nawi teng dalem nggih halus ngoten niku Pak Lurah, Bu. Mana terus ngersake Kita piye? ora percaya Bu Lurah. Nggih, nggih. Luar biasa Pak Kades. Sembah nuwun Pak Pak Sugito. nggih, Pak Sugito sekalian sampun Ibu. dipun minangkani Pak. Wah, nggowo amplop. Lho, oh dados apa lek jenenge dhewe-dhewe sing bagian jatah Heeh. Pak Lurah sing prahmen. Lho. Aku jane dijatah pribadi karo Pak Lurah ngono ya oke lho aku. jatah rondo niku. Sembah nuwun lho Pak, tukon babak tukon wis laris. Sembah nuwun Pak Lurah, Iya, berkah barokah. Sesuk kena nggo suntik kabeh ya, Lah Lek. iya nak. Kabehmu rak vasektomi to. Vasektomi ku wong lanang lho, Pri. Vasektomi ku wong lanang lho, Pri kok. Wong wedok kok vasektomi ki lho di vasektomi apane? Nggih, Pak Lurah nggih. Ngapunten Mas. Sembah nuwun Pak Ya, Lurah. Pak. Dalem calrese nggih boten saged niku Nggih. wau. Nanging gayengke swasana mboten napa-napa. Nggih. Namung kersane Warga Mbak nggih. Mimin Apri niki Obah ngoten ben bengok-bengok. Nggih, nggih. niki nek dapuk napa niku sing Oh, dapuk lutung apik niki mengko dapuk lutung. dapuk tombak cucuan. Oh, nggih, nggih. Kula pilih nek ketoprakan pilih dadi wit jare kowe, Lek. Heeh, men duyoi perjurit-perjurit ki lho, Pri. Lajene perang ning dalan apa golek kamar mandi? Peran ki ning alas ning nggon bergerilya kok golek kamar mandi lah nggih. Luar biasa. Nggih, nggih, mbah nuwun Pak Kalau Kades. kinten ngaten Mas Nggih. iki. Ya Pak sembah nuwun, lepatipun Boten yen ingkang pangapunten kathah Pak dumateng Lurah. sedaya para rawuh. Kades. Pun langsung diterusne. Nggih, Nggih, sembah Pak. nuwun. Apri mawon. Kita sembah Matur nuwun. Tutut, tutut, Sami-sami. tutut. Sembah nuwun Pak. nuwun. Pak Kades yo budaya. Silih Lah kasih ya. nggih, kasunyatan nggih. Anapa ngertos babakan lakon ketoprak. Neng nek piyai kakung alus ngono ki terus bojone kadang sok anu lho nranyak lho kadang nek bulurah dodone kaya halus ramun. Bulurah halus, Pak Lurah halus. Nek ketanggor bojone aku ngono apa ora wis ku tak tinggal dolan ae ya mesti ya. Tanggor bojone kowe malah ngelu no. Lah ngopo? Waya wengi golek nggone ra petuk ki. Kempet kelek. Oh, alah. Gendeng. Piye carane kok. Keparengipun das pundi Mbak Limbo Macani? Minangkani pamundutan Ijik, mriku. ijik. Ya, iki menika kala wau saking Maklas Sayur kala wau podang kuning sampun. Sampun. Sing dereng kanca tani terus Mbah Yono kala nyuwun kelinci ucul. Sinten ingkang Kapiji. kapiji? Menika wonten Mbak Imraatul Ima Firdaus, Mbak Eni wong loro. Dedengkotnya cakraning rat. Nah. Kaya oyot wae. Oyote cakrane ngelak. Kelinci ucul digarap Bali lah. Mbah Yono bungkal. Oh. Nek iya. Bali ki tarine mripate kocak ngono kae lho. Lah ya Lek. mripate ngene iki lho, kocak ngundarandir ngene lho.